ini adalah siswanya Allah, hambanya Allah. Kita ini belajar, yang namanya dunia ini adalah sekolahan kita. Yang namanya alam semesta ini adalah teksnya, dan dunia ini adalah bukunya, dan Allah ini adalah pelakunya yang sejati. Lah kita ini yang ada di dalamnya ini sebagai siswanya yang harus belajar di alam nyata atau di alam alamnya. Paham dulur? Paham? Lah ngeten, nek sampean iku wau mengadopsi yang namanya ilmu. Tutuk ini barang gini gitu. Mengadopsi yang ngaji ten gini buku diwaca. Iki teko profesor, doktor sapa iku mang terus diwaca kata-kata bejake apik ngene iki mang dilebokno blek digawe pedoman dikiblat. Sing kene iki mang kok siji maneh judule iki mang ngene. Terus dilebokno dikiblat maneh. Nah, terus maca maneh sing iki dilebokno kene maneh. Dadine terus mari ngoten mengadopsi lagi. Wonten yang namanya ngaji ngeten iki diadopsi, dilebokno. Mlebokne ya gurung teteh. Ini adalah menjadi orang pintar. Nanging dulur nek kula kali panjenengan niku wau nek sekelawan ngaji kaya lingsir wengi maca kitab dan maca sembarang kali iku manuk nggone kene man dilebokno bleng terus dilebur dicerna dengan yang namanya alam. Ini kita akan menjadikan orang bijak. Paham? Paham? Mangkane nek kita niku nek wis ngaji jeneng ngaji alam, alam bebrayan, ngaji otodidak. Ngaji yang namanya bertafakur kepada alam, akan menjadi orang mengerti, bukan orang pintar. Kalau orang pintar kita nanti akan meminteri dengan tetangganya, meminteri dengan kancanya, meminteri dengan istrinya, meminteri dengan bojonya, dan meminteri siapapun akan dipinteri. Dan dipinteri orang itu agar supaya dia itu menjadi orang pintar dan dia itu akan diatasi sendiri. Inilah menjadikan orang takabur atau orang sombong. Masya Allah Muhammad. Diterusna ngaji nih. Lah nek wong ngerti dulur perbedaannya ambek wong pinter iku. Nek wong iku mang wong ngerti iku mang nek wis bertafakur kepada alam, mikir-mikir alam. Samarine ngemikir ambekane napas nupuse iku mang dipikir, mikir alam iya rek iku mang lho Bu, langit iki lho gak ono sangkane. Iku lho gak sok rutuh. Bulan lentang ambek iki ngono umpama iku mang duduk Gusti Allah sing gawe, sing kun fayakun, sing dadekno. Wah gak iso iku. Berarti inilah ada yang namanya adanya Allah. Ah ini mikir. Nah mikir iki mang jenenge mikir tafak. Nek mikir masalah badokan iku jenengku mikir-mikir. Nek iku mang mikirno sing jenenge kekuasaane Allah itu yang namanya tafak. Paham Mas Tri? Alhamdulillah. Hidup ini layaknya sebuah proses kegiatan kayak ngeten niki kita itu belajar dan kula niki ibarat niku mengajar. Lah antara murid dan siswa yang sedang menempuh studi yang ada di dunia ini nggih macam-macam. Dan ini akan diuji oleh Allah secara berkala. Ngaji sing pertama maupun apal nggih, ujian musibah. Cek urut ngoten lho nggih. Ngulang terus ngene terus ngemamplah, diurut sing enak ngono. Dikala iku mari ujian, kita itu mari mang TK. Mari kita itu menjadi anak-anak, taman kanak-kanak atau cik nyusoni wis. Nyusoni kita waktu lahir. Kita itu mangan telo kaspe ya gak kuat untune soalnya cik gurung ana untune nggih, cik cilik nggih. Nggih. Jengkol gak kuat. Apa sing kuat? Nah, gedang niku di apa? Daunyet. Tunyet marano ditewekekno ngene gak iso apa-apa. Diwekekno nggone disembujungno, nggone dukun bayi ngoten niku. Mare ngoten terus digedhong niku.
dilotek-lotekno arep gak arep itu dilotekno lotekno sampean niku biyen ngoten niku dulur mosok gak krasa krasane kudu ndelok ambek anake sing cilik dilotekno wis pokok warek pokok mlebu wis gak peduli keselek gak peduli wis keselek tumon sampean masih cilik ngoten masih dilotek dilebok niku mboten keselek sampean ngombe banyu mbek lungguh ngene kadang keselek soalnya wis gede wis sok pola wis sok oba-oba sok nang dokter sok nang ndi lah sing cilik karena tidak bisa makan ketela ini karena makan yang namanya gedang akhirnya terus mari ngoten niku wau. Karena apa? Karena Allah ini tahu, maha tahu. Karena yang kecil ini gak mungkin terus mari ngono iku bisa makan langsung seperti ini. Iso makan dhewe, njukuk roti dhewe tidak bisa. Makanya hati ini menungso hati ini jadi ibu ngene dikek kasih sayang yang penuh. Anak iku mang digendong disayang terus mari ngono wis kena nyamuk titik. Waduh, pokoke dikocong dikek apano lak ngoten. Gede-gede ku anake kon gede-gede ngoten niku siji male wis. Pemane anak menasihati bahkan modern bandak kono wis gak karu-karuan wis macem-macem lak ngoten. Lah balik ten kene niki ngajine cara tasawuf bahasane filosofinya itu kita ini dalam TK cik guru iso ngaji ya gak iso nulis juru nyanyi-nyanyi dulu di pengenalan iki gajah iki telalene dawa iki gajah iki sing lebar iki mangkupinge nah iki gadinge iki wah iku nah ngoten terus dikai nulisan gajah G-A-J-A-H gajah nah, cilik gak apa-apa masih muni bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim nah, gak apa-apa mari dungane kate mangan terus marono bismillahirrahmanirrahim kemudian apa-apa pokoknya maca bismillah karepe wis tahu dia niki mang nyuci nyukuri nikmati Allah dipelajari dulu. Dalam tahap-tahap belajar iki mang kita itu dewasa. Mari STK napa dulur? SD. Mantun kita itu SD sekolah dasar iki dasare agama. Ibaratnya kita ini kan sekolah diingat-ingat kita ini siswanya Allah studi yang menjadi kita itu menjadi studinya masing-masing. Kita ini belajar di dunia ini dan diuji oleh Allah secara berkala itu kita ini karena basic kita ini berbeda-beda, potensi kita ini bidangnya lain-lain. Paham apa potensi bidang basic? Paham nggih? Paham. Nah, diuji karena ujian itu loh mosok rek terus mari ngono wonge iku mang bengkel sepeda motor mari diuji ambek Gusti Allah iku mang. Nah, diuji marono bengkel motor muluk, angin gak mungkin nggih. Nah, disesuaikan dengan bidangnya masing-masing. Kita di studi itu ujian, cobaan, musibah. Mari SD sekolah dasar pada saat kita itu sudah balik. Nah, kon nek gak sembahyang kaya puki kon. Arek cilik iku mang sembahyang perkara iku mang wedi karo wong tua. Suwe-suwe dheweke iku mang karena dia iku belajar ngaji, belajar sekolah agama. Akhirnya dheweke iku mang akan tahu bahwasanya iki mang aku nek gak nglakoni kewajiban sembahyang, iki ngono Gusti Allah akan murka nang aku. Nah, berarti atine iku mang arek iku mang wis kumandil masih ono bapakne gak ono wong tuane karena takut kepada Allah dia balik iku mang salat karena Allah. Lah kita itu kan seperti itu. Mari balik SD terus sekolah SMP makin pinter dia dasarane wis ono kuat syariate yo kuat kari hakikate ya iki SM. Di SMP ini kita itu masih mengarungi, masih menjalani, kita masih menapakkan kaki yang namanya hakikat. Yang namanya hakikat itu hakikatnya
itu dalam kenyataannya atau realitanya. Iku mang nek loro tak pingno kabeh loro iki mang ono papat. Si aku tak njukuk iku mang beting loro tak tambahane loro. Iya iso berarti papat ta. Ini hakikat atau realita atau kenyataan. Aku nek wis mari ngaji, aku nek mari mengadopsi yang namanya iku mang sebuah falsafah, aku menjadikan seseorang yang menjadikan filosof saya itu, menjadikan filosof yang tinggi, yang bisa membedakan antara hak dan batil, dan saya bisa mengoncai sendiri, mengatur sendiri yang namanya itu rangkaian iku mang plus sampai min sing tak oleh-oleh sing biyen saya mendapatkan itu tadi pada waktu di elektro itu nek min sampai plus itu bisa menghasilkan yang namanya setrum. Tapi aku pada waktu SMA setrum iki mang plus sampai min iso tak gawe dulinan, tak gawe nyetrum norono, iso tak gawe model iki mang tak cekel ya gak apa-apa karena ada yang namanya peredamnya di sini seperti ini. Ha, paham ya? Lah sampean belajar kitab nggih ngoten sampean. Nek sampean pada waktu mengadopsi yang seperti ini, sampean ngaji adopsi saja, sampean maca buku sembarang terima saja, ditelan saja, dipelajari saja. Tapi pada suatu hari, pada waktu sampean sudah dimasukkan dalam ini, dioncei kali mikir secara alamiah agar sampean itu bisa merasakan yang namanya ketorikotan diri atau bisa memaknai apakah yang namanya itu hidup. Masalah Muhammad. Jadi kita hidup di dunia itu sesuai jenjang yang kita duduki. Maka ujian dan cobaan hidup yang kita jalani akan disesuaikan dengan kapasitasnya manusia itu atau hambanya. Jadi yang namanya belajar formal itu nggih sangat penting. Seperti kita itu belajar sekolah umum sampai sama itu kuliah, niku nggih penting. Nanging sing luwe penting malih nek sampean belajar itu adalah mencari yang namanya rumus kehidupan. Rumus kehidupan itu tadi sampean nek ningali mulai bayi cower iki mang ngene rek. Aku biyen ngene. Sekarang di preview, dievaluasi, dipetani aku biyen ngene, terus mari ngene, iya ngene, iki ngene. Aku saiki dadi ngene. Tapi yo boten mesti dulur, sampean iki umur 45 tahun yutri. Tonggo sampean sing sekolah bareng tapi sampean nanggone oma dodolan nang pasar situke malih lungguh nang nggone meja ambek tanda tangan oleh duit. Lah iki padha mawon anune. Tapi kehidupannya, rumus kehidupannya ini tadi yang berbeda. Wonten malih sing iki biyen sekolahku lho padha nang nggone. Sing situke mana iso dadi tentara. Jadi setiap manusia yang berakal itu wajib belajar, wajib berpikir. Wong jenenge iku mang berakal. Idza aqala wa yu'allimahul kitab. Nek wong iku mang wis iku mang duweni akal, wajib iku mang dijejeli atine kelawan kitab. Ojo nanggone formal saja. Formal dan kitab itu kalau kedua-duanya ini sharing, ini akan lebih bagus dan lebih menjadi dansat di dalam pikirannya ini. Jadi brilian. Paham nggih? Brilian nggih. Mboten berlian, menjadi brilian di otaknya yang ini. Otak brilian iku yo opo sih? Cara umpama ndelok wong iku mang ngomongi modele menjadi retorika pembicaraannya ini seperti itu ngeten iki. Wonge mek sendakep ngene tok ndelok ngene mang kamu itu nanti pembicaraan arahnya ke sini. Asline ngidul. Kon lapo kon katek ngawalor mendukur mau wedhek ngono men karo yo ngidul pisan. Padahal ngidul iku kan mek
mek kisi tok ngoten cara ngoten sakilan mek gitu. Tapi dhewe leren mlaku aku ngulon kok. Cek atine wong seseorang mencek bingung dibingungkan dengan pembicaraannya iku mang koyo jenenge salesman marketing terus pokoknya ngomong no ayo wis iki Bu sampean niku mungkin alhamdulillah sampean niku kate oleh door press Bu lah niki sampean mendeten kene pameran expo ten mriku alhamdulillah sing goblok wah kemprintir kate oleh kompor Pak bapak niku goblok pisan ayo Bu dijogok nang ngene kono dilotre mbari dilotre diapakno maneh dikene maneh Bu sampean diumet-umetno pokoke dheweke tuku. Nah, sampai nek angsal nek tumbas niki Bu. Nah, ditambahi kompor niki. Asline tuku iki mang ambek kompor iku mang diinkludkan sama. Paham diinkludkan ya? Nah, iku mang akhirnya digemprintil. Kaya-kaya dhewek iku mang oleh kompor, oleh tuku aqua, oleh kompor. Padahal iku mang dodolan kompor oleh embo aku digawe ngombe dan emang goblok Allahumma sholli ala Muhammad gemprintil lah kalau kita itu belajar yang namanya formal dengan yang namanya Alkitab kita sharingkan kita jeguri bersama-sama kita itu yang namanya kitab ini difikirkan dengan secara otak-otak perkuliahan gampangan ngoten iki kok iso menjadi brilian dan dahsyat di sini ini antara hak dan batil ini dia bisa untuk mencerna kamu itu mau ke sini jadi ke sini lah nek sing pinter sing goblok niku ojo ngono ta lah sedane nek dodolan niku ngene ae lho ojo atik ngene barang lah ten ngene mriki sudah dimetingkan promonya ini nanti dibuat yang bagus sebagus mungkin ini seperti ini dan ini seperti ini nanti disebarkan sampai marketing salesman dan sebagainya ibaratnya ngoten gitu lho nggih. Lah makanya ojo goblok-goblok dulu ayo saiki nanti peti pinter no Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, Tuhan adalah gurunya atau otak kita Quran dan hadis adalah teksnya alam semesta ini adalah objeknya dan di pikiran kita itu pikiran kita ini adalah yang menyoting tafakur kita adalah penyotingan diri penyotingan alam itu disoting dengan pikiran kita itu iki alam iki seperti ini dan ini seperti ini disoting dengan namanya pikiran dan otak kita itu adalah harddisknya yang menyimpan yang namanya sesuatu yang alam semuanya ini di folder dimasukkan di dalam harddisk itu dan mata kita ini ibarat niki ini adalah screen atau LCD-nya itu mata kita ini yang menampakkan kita semuanya ini menampakkan ini iki ngajine rodok jero titik nggih wis dipangan dilek ae nggih. Lah pelajaran kita itu pelajaran yang namanya kita itu yang ada di dunia ini menjadi siswa SD, SMP, SMA terus kuliah iki sing jurusane iku mang cara terminal Bungurasi iki nang ngene Malang iki nang ngene Bali Express iki nang ngene B4 iku nang ngene Pasar Turi macam-macam nggih. Lah nek sampean nek wis nang ngene wis sudah menduduki yang namanya iki nang ngene thariqat tergantung sampean itu nanti memilih sesuatu yang iku mang yang bisa untuk mengedemkan pikiran iku mang ono sing jenenge gawe ngaji lingsir wengi ono sing gawe iku mang ngaji benggel kolbu ono sing jenenge iku mang ngaji Jamiah Al-Kautsar enten sing macam-macam dengan yang nama-nama itu yang bisa menjejakkan hatinya iku mang sesuai dengan jalurnya masing-masing ini akan menjadikan title pribadinya masing-masing. Ngerti title? Nek sing kuliah nak nggone anu ngepek anu paling dadi SH. Oh, ning dadi napa malih? DRS, Dr. Roti Surungan. Terus mari ngoten napa malih? S2, S anu nggih nek kula mboten bisa SS-an kademen kula niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah
pelajaran dan title yang kita dapat itu pun beragam-ragam. Dulur nek wis sampean niku yang namanya ngaji tasawuf koyo ngeten niku wae. Tergantung panjenengan ini cara menyerap, cara memaknai, dan cara itu memakannya, cara menelannya, dan cara menelaahnya. Itu adalah tergantung dari panjenengan ingkang mengurai. Ono sing sampean niku wau dadi wong biasa, ate jamiah, mari ngaji dadi pokoke aku iki mang mari ngaji digembleng dadi wong muslim, muslimat, mustamiin, mustamiat. Nah, apa sih wong muslim iku mang? Napa sih? Paham wong muslim? Wong muslim iku orang loh, yang namanya orang muslim. Aku iki siapa? Aku sama apa? Saya muslim. Kamu apa? Muslim. Berarti aku adalah, dia adalah Islam. Ngono to loro. Muslim kok cerita itu. Oh ini ngaji marifat. Tasawuf. Muni muslim iki karo artine ya repot iki. Allahu Akbar. Ngerti artine Islam? Islam itu dialap sangka bahasa Arab ngen aslam. Bisa dikatakan selamat. Itu penyerahan diri kepada Allah. Nyerah, pasrah, penyerahan. Saya menyerah Gusti. Ini Islam. Ono maneh sing duwe jenenge gelar iku mang wong mukmin. Apa sih wong mukmin itu artinya? Orang yang beriman, alhamdulillah. Terus mantu niku wong muksin. Napa muksin? Pinter. Orang muksin itu termasuk orang yang sudah ihsan. Terus malih jenenge iku mang macam-macam iku mang profesine studinya, berarti dia itu macam-macam menjadi gelarnya. Ono S1, S2, S kuadrat, S krim, dan D1, D2 lah ngoten nah. Ono jadi paranormal 1, ono sing jadi macam-macam SH, ono sing MM barang niku napa niku? Mesam-mesem. Ya salah nggih. Ono sing sepeda, SPD nggih. Nah, sepeda mengane nek menggelar SPD mesti nggone PDS saya. Lah iku gelare ngoten lah, gelare wong aslam, wong mukmin utawa wong muslim ya berbeda-beda. Ono dene niku wau omnomale muslim, mukmin, muksin, terus muttaqun. Napa muttaqun niku? Orang yang bertakwa. Sinten sing anu pinter. Nah, terus mantu niku wau enten sing insan kamil iki kira-kira dukur dhewe tandek dhewe. Alhamdulillah, insan kamil iku wong kang sampur. Dukure malih insan kamil yaiku wong muqarrab. Orang yang sudah dekat dengan Allah. Nomor 8 malih wong makrifatullah. Lho, dik dukur mana ana sing dukur mana dulur? Insan kamil iku jek ana dukuran mana? Ma'rifatullah, yaitu orang yang sudah mengenal zat Allah. Mengenal kudu dikei zat Allah. Karena yang namanya zat ini leren ngoncei dewe di dalamnya lautannya itu. Berarti mengetahui atau ngawerui zat Allah. Bukan pengenalan. Pengenalan itu seperti kayak introduction, aku kenal ambek iki. Karena kita kedekatan sama Allah itu bukan antara satu dengan satu yang lainnya. Kedekatan kita dengan Allah itu tidak seperti antara satu dengan yang lain, seperti anak dan bapaknya, terus ngoten bapak dan anaknya, atau kulo kali aku niki kedekatannya seperti ini, tidak. Ini walaupun dekat tapi bagi Allah ini jauh. Nah, kedekatan kita dengan Allah ini seperti ombak dan lautnya. Muhammad. Nomor 9 niku gelare enten sing jenengi radhiyallahu anhu. Napa radhiyallahu an? Napa? Orang yang diridhoi Allah. Enten malih ndukure malih
Nomor 10 alaihis iki sing gelare para nabi selain Muhammad. Lah sing terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki ngono gelare Kanjeng Nabi sing iki mang ummi. Ngerti ummi? Ummi ini orang yang butahu, gak tahu seko, tapi dewe iku mang mengerti, bijak. Antara seseorang kalau ngeliat ini diadopsi terus mari nu diterang nambah nanggone uang diadopsi ku dikopas atau dikopi pasti mari ngomongnya bagi balik mang ini lho rek gak dioncai dirangkum terus dirasakno diwungkuli cara digoreng iki mang gisine sakmene iki lha iki gisine iki mang sing kudu ditafakur fakuri paham ah gisine utawa karepnya itu loh dulur karepnya iki mang ini nah iki lho rek paham ya ini adalah yang namanya gelar-gelar rohani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah kita itu sering terhipnotis, sering tersiwer, tersita itu sering tersihir dengan yang namanya gelar-gelar, yang namanya gelar formalitas. Aku iki nek gak sekolah iki mangine engko aku engko gak iso dadi dokter, gak iso nyuntik, gak iso oleh duit akeh. Kebon sawah didol nek isok bapakne sing engko mang main cap gigi, isok anake iku mang isok sekolah diwangi ngoten barang ya. Anak kadang-kadang ya diwangi maling nek sing iku mang malingan ngoten niku adi anake diasup ya, disubsidi ambek ngono iku mang akhir dadi ini dokter malingan. Muhammad Muhammad. Kita kalau sudah terhipnotis tersihir dengan yang namanya gelar-gelar formalitas, sementara yang namanya itu tadi ngaji, gelar-gelar rohani itu disepelekan atau tidak blas. Kalau dikencengin nggone formalitas. Nah, ini yang sebenarnya itu yang namanya gelar-gelar yang namanya formalitas iki iso nyasari, iso nggare kesasar tanpa dibarengi dengan gelar-gelar rohani. Padahal yang namanya itu gelar-gelar duniawi itu aslinya itu tidak ikut campur di dalam urusannya akhirat. Bati tele iku mang profesor, doktor, MM sapa iku mang iki ngono gak ditakokno nanggone sing jenenge wonten akeh. Sing ditakokno iku gelarmu biyen iku dadi apa? Kau niku biyen gelarmu dadi wong mukmin ta? Wong muqarrab atau muksin? Itu nanti yang akan dipertanyakan wonten akhirat. Lantas siapa yang memberikan gelar-gelar rohani niku? Allah. Lah nek Gusti Allah iku meneh gawe gelar jenenge wong muslim, wong muqarrab radhiyallahu anhu mang dhewe itu sudah termaktub wonten zatnya atau ten ngene lauhilnya atau tinakdirnya. Masih dikapakno wae sing jenenge iku mang yang namanya berlian masih ditutupi teledong, masih dikumang kaono ombane, mesti digawe royokan uang masih iku mang ono teledonge. Dadi iku mang gak ndelok teledonge, ndelok berliane. Kok ono terus mari ngono. Akik biasa watu, kok tatak mbane iku mang malah dikei emas. Iku mang padha karo wong iku mang jabane ayu-ayu dulur, nggawan dengan kewaka. Tapi nah, itulah banjobone ya, tapi banjerone rohani nih bocor. Lah iki ngono sing bocor iki mang kudu dikumpuk utawa ditambal dhisik baru dikumpuk. Lah masih ya kaya apa wae sing jarene iku mang kaya Abu Jahal, sore iku ya sorbanan iku. Abu Lahab ya sorbanan niku. Tapi rohani ini iku ngono dijebol dening Allah. Naudzubillah min dzalik, summa naudzubillah. Lah
Sampean niku mang nek wis ngaji sing jenenge iku mang formal dan menyeringkan yang namanya itu tadi ngaji mengaji rohani atau ngaji sing jeneng ngaji rohani betul-betul iku mang. Nanti imannya bisa membedakan iki ngono gak usah digerabak didelok tok ngunai insting sampean panjenengan iki sing nanti itu yang mengingatkan yang membisikkan dalam hati panjenengan bahwasanya wong sing surbanan iku aslinya di hatinya bertengger sesuatu yaitu iblis. Bagaimana iblis yang promo pisan dia itu mengambil keuntungan mencari rezeki secara implisit. Atine